ameng-ameng nyawa kae. Doyak Werkudara mangka Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Kyai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo kowe ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kasanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis.